Wes ayo, ngomong nek panas iki. Soale biasane biasa aku nek panas kok lambengku gak garing-garing, Beb. Oh, ngono ta, Beb. Yo, ayo kan mbok menang kono yo. Nanti dicek dulu. Aku ta iki, Beb. Lho alah, Beb. Sepeda adikku kok sondok kene sik gawon-gawon Beb tak gawe. Engko tak boleh eman. Engko biasa iku ngene iki. Tak gawe nek yo. Gak apa-apa ya omong mlaku nggo sepeda. Yo, gak apa-apa. Iya, ya. Ya apa Beb, sepeda adikku lho. Durung ditandakno. Oh, Beb, gak kurang gede ta iki sepedae. Bapak ya alah sik ono rusuh-rusuhan ngene iki tak resikane dhisik yo. Lho, Beb. Iki bongkane kene ta, Beb. Iya wis ta. Iya kene, ayo Tau ta iki, Beb. Bersih. Ayo Beb. Beb. Gak gatel ta kok sikilku iki, Beb. Gak, wis ayo Beb. Iki dasar-dasar iki apa? Cewekku iki Beb. Ayo Beb. Aku wis iki yo. Aku sing iki ae. Tak wangi ndang mari. Ayo tak ya nang sabune mang. Iki sabune. Kalau bawaan harus setembol itu as nyemplung itu Beb itu biasanya tak kayak bendino soalnya Beb. Beb, iki bahaya ta, Beb. Galok Beb, aman kok nduk ngene kok. Iki ku Beb jenenge telaga, logo. Aku biasanya umbah-umbah nang kene Beb. Ayo Beb yo. Iya. Nah, ngene Beb. Ini ta, Beb. Geger ngene Beb, nek bersih Beb. Oh. Ini iki biasa tak gawe selendang, Beb. Lho ngene, Beb. Nah. Beb, mari kok jemur nanti iki. Andi iki kok Beb jemure. Wis ta, yo biasa aku nek jemur nang kono, Beb. Lho, ngene yo, Beb yo. Ngene, Beb yo. Iya. Sing yo seru ya, seneng aku iya. Wis ta Beb. Wis ta, kalau maneh ta iki. Wis iki mau bawa wis wake rek sak keranjang. Wis ta. Wis saiki dijemur ae yo. Ayo dijemur saiki ae sik nang ngono panas. Kono piye Beb? Nduk kono ayo. Andi, kula ono nggon wis ayo. Oh ya wis ayo. Ngono panas Beb. Ayo Beb cepetan. Sama aku iki. Awak dhewe iki boleh mati gelem ta nek nyanyi. Oh iya gak apa-apa. Ayo karaoke yang Ayo. Iya. Ayo saiki jemur sik. Jemur sik ae. Tak wangi kene nang mari. Kipat-kipat mau ngene Beb. Bareng Beb. Oh iya Beb. Ayo. Beb yo suweru ternyata ya Beb adem ayem. Adem ayem dah. Wis pokoke aku nang kene iku koyane kerasan Beb. Nyaman keruasan aku Beb. Iya. Omane mbok jak nang kali koyo ngene mau. Iya, enak. Mbok nyanyi. Iya. Beb, Suweru ya. Gak ono koyo ngene Beb. Mosok iki Beb. Loh, ngene iki kok nek wis resik enak Beb. Iki lha apa lho Beb? Yalah iki entut ya iki nek dimasak enak Beb. Loh, ya iki nek dimasak enak. Jenenge dudu entut iku. Kembange gedang. Oh iya. Pakai kejang, ontong ta. Oh iya. Ontong ta. Baru jan enak iki. Nek gedang klothok. Ah, iya. Ontong. Wes Beb, delek kene Beb kok tak masaki Beb. Ya. Iki Beb. Delek iki lho Beb.
Kue tetelo, engko digodhog, dikei telur, dikei sambel terasi enak, Beb. Nah, iki sing jeneng godhong telo iki, Beb. Enak iki, Beb, dimasak. Iki oleh dijukuk ta, Beb? Iya, gak apa-apa. Iki tanduranmu dhewe ta? Yo gak rek, nggone sebelah oma Pak D. Oh, Apa-apa, engko digodhog, engko dipangan ambek sego jagung, Beb. iya. Iya enak iki. Iki kok Joko ndi ana rasane kaya oh iya nduk kono sono. Sik mari tak cukupno ya. Iya, Beb. Iso ta, Beb? Timbang daripada awak dhewe pegel, ayo tak jak istirahat ta. Nanti, Beb. Cangkruk nduk kono, Beb. Ana nggone iki, ga istirahat. Beb, Beb. Apa lah, Beb? Aku kok merinding ya, Beb? Merinding apa sih, Beb? Aman kok. Udah, Beb. Walah, Enak ini. terus ayo ta, ayo melok aku. Wis ta. Apa? Suara. Iki munggah jembatan, Beb. Iya, wis ta, ayo ta. Baru pertama kali loh, Beb. Bismillah sing akeh. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Aku lewat ya. Bismillah. Kalem-kalem Beb, gak apa-apa, Beb. Mari ngene iki nyantai. Ayo awak dhewe ngobrol-ngobrol lho. Iku. Kono. Jembatane Ekstrim yo. iya. Alhamdulillah, wis tekan kene, Beb. Loh. Ayo, Beb. Ambek kene sik, Beb. Kene, Beb. Walah, nang kene ta, Beb, istirahat Beb. Iya, nggone ku nyaman, Beb. Nduk kene ku. Maksudnya ku yo gak ono wong-wong sunyi ngono lho, Beb. Dadi awak dhewe ku ngobrol opo ae oke ngono lho. Iya. Adem tiba ya nang kene, Iya. akeh wit-witane. Iya, ayo Beb diombe sik, Beb. Ayo Iya, Beb Beb. diombe sik, Beb. Cheers. Cocok ya Beb ya, Iya, kaya Beb. ala-ala ngopi ngono iku ya. Iya. Cocok ya, Beb ya. Nggone lo adem ya. Ngene adem, terus ono danau e. Wis desa iki paling enak Seger. pokoke ya, Beb ya. Iya Beb, makanya aku kadang biasa ya wis nang kene, umba-umba nang kene. Terus koyo nang sawah-sawah ngene ku Beb, biasae. Pokoke suwer Beb, aku liburanku ambek awakmu iki wake kenangane pokoke Beb. Iya, wis Suwer aja pokoke sampe nang kene. dilalekno lho Beb. Kenangane awake dhewe. Iya Beb, gak mungkin lah tak lalekno Beb. Wong seru kok ngene Beb tak lalekno. Ngene iku yo ono horore, tapi yo suwen Tapi seru kan? iya. Tapi seru Beb. Beb, Lapo? ayo nanti. Iku kok mlaku dhewe sih Beb. Endi sih Beb? Gak ono lho. Iku lho Beb. Endi lho rek, gare aku merinding ae. Beb, aku ya wedi Beb. Enggak, wis lho Beb, Beb.